Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, Bapak Ketua Umum beserta seluruh jajaran yang senantiasa mendampingi kita semua, pendiri beserta para bini sepuh yang senantiasa mengayomi kita, seluruh wonten para asatidz ingkang minulya. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin, kita berjumpa di pertemuan 98. Nggih, kula nderek kalian Ustaz Soleh. Beliau bagian lebih teliti daripada Rokib Malatid, ya. Teliti banget. Lah gerah berhari-hari, gelah berpekan-pekan juga masih tetap mencatat. Subhanallah, ya. Semoga beliau juga sehat-sehat, ya. Salawat dan salam moga tetap dipun katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan kepada umatnya bahwa kebaikan itu fil jamaah. Jadi kebaikan itu menurut Kanjeng Nabi adalah dalam jamaah. Di dalam Al-Quran itu ada unen-unen ingkang dipunaturaken Gusti Allah. Lek pun mengkene iku teng surga, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Besok niku bakal dipun jabel, akan dicabut semua rasa tidak nyaman antar sesama manusia ketika kita sudah menghadap tenggene Gusti Allah. Sebelum kita baca, sebelum kita target, kita sambil menulis dulu. Nomor 1 yang kita bahas adalah kebersamaan, ya. Kebersamaan adalah lebih baik niku miturut dawe Kanjeng Nabi. Nah, setiap kebersamaan niku pasti akan menimbulkan, biasanya dibutuhkan namanya kesabaran. Kenapa kok ada kesabaran? Karena yang namanya bersama-sama pasti akan timbul namanya masalah. Kita gambarkan sedikit, kalau kita membuat ada namanya organisasi kecil. Organisasi terkecil kita adalah keluarga. Ada suami, ada istri, ada anak. Bisa jadi ada suami, istri, anak, mungkin ada kakek atau nenek. Pelan-pelan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika dalam organisasi kecil, bagaimanapun tiang sing lumpuk kali keluarga nih. Ayat Al-Quran yang ngatur nggih, litas kunu ilaiha. Kalau kita melihat tentang istilah sakinah mawaddah warahmah, pun santai-santai mawon, nggih. Longgar-longgar saja sambil diseruput wedangi halal niku nggih. Pun halal. Litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmatan. Sakinah mawaddah warahmah niku sebenarnya bukan kalimat sing dadi siji. Sakinah mawaddah warahmah. Tapi lek teng Quran niku diunekne litas kunu ilaiha. Sing pertama niku sakinah. Tapi lek matur Gusti Allah mboten sakinah langsung, litas kunu ilaiha, supaya sampean gelem urip bareng. Pripun? Gelem urip bareng.
sak hebat-hebate lek dhewe niku jago kate. Ketok ganteng lek dhewe kan ganteng karepe dhewe kan. Nah, kalau sudah di audisi, itu beda. Mulai jadi berkon syukur deh kalau Pak Ketua Umum ruwik kaya ngono. Jadi organisasi, orang yang berani mau menempuh jalan organisasi itu berarti dia mengamalkan litas kunu ilaiha, gelem bareng-bareng. Kapan seseorang itu mau bersama-sama, berarti kan enten cobane nggih niku wau kudu akeh sabare. Lelek pamane kula teng madrasah utawi ustadz ustadzah matur kalih santri, kesabaran adalah niku tasik teori. Tapi wong kok wani rabi niku jenenge wis nglakoni amal sabar. Nggih. Jadi orang yang berani menikah pun rabi niku lho nggih, pun bebrayan bareng. Senaosa mboten nyepeng kitab ngeten iki, nyepeng kitab ngeten iki nggih penting, jane ora patek penting. Lek nglakoni mboten yo ora patek penting. Kan kitab niku kan kitab sing teles jelas kan. Ngeten iki kan kitab garing. Terus ra kena diwaca coklat kabeh. Nggih. Bilang grujuk nggih, Ustaz. Mboten kena diwaca. Kitab teles diarani kitab teles itu adalah kitab yang sudah manjing teng jeroning ati. Nah, terus seseorang yang sudah berani berorganisasi niku hakikate sampun ngambah rahmate pangeran. Ya, alon-alon ya. Jadi kembali lagi di sini tadi adalah organisasi terkecil kita adalah keluarga. Wong niku lek sik jomblo terus ngomong kula niku sabar ngopeni anak, ngopeni bojo sik bus. Ngapusi. Jek luwih apik wong sing bebrayan, berkeluarga, punya anak, punya istri, senajan to bendina tinju tapi mboten pisah. Iki jagoan. Mungkin kan ayatnya kalau wacane mungkin teng akhir gitu. Terus niki lagi kebersamaan itu pasti menimbulkan masalah. Pertama mawon suami, antara suami kali istri niki dua orang urip bareng, lahir boten bareng, bukan tunggal kandung, boten satu dusun, boten satu kampung. Kadang-kadang kan mayoritas ngoten, kecuali lek Pak Enggo gitu kok. Oke. Enten sing Pak Enggo. Nah, oke. Jadi alon-alon nggih. Jadi ketika seseorang itu melihat hakikate suami istri, nggih nyuwun pangapunten nggih, ngibadah dhewe teng jeroning guwa. Senajan to suwe ning kaya ngopo, kalau kita sudah mengaji tentang ihya, lek gelem ngopeni muasyarah anak bojo niku tetep luwih dhuwur. Soale cara latihan sabar niku mboten proper latihan teng lambe, mboten latihan teng teori tok. Bener-bener sabar praktek. Seorang suami niku kan makili Gusti Allah. Makili Gusti Allah alipun dundum rezeki maring anak maring bojo. Wong ora tau ngaji kaya ngono, ya ora tau ngaji oritek tapi wis nglakoni. Makanya kita berkumpul di malam Senin ini untuk belajar tentang sebuah teori. Barang-barang wis apik terus ditinggal, nah niku mangke. Wis ora penak awor karo bojo, penak iktikaf ae. Niku Kanjeng Nabi dawuh bahwa lamun to aku diwehi wektu terus tak nggih ziarah keliling nang gone kanca-kancaku, nang gone para sahabatku, iku luwih seneng kanggo aku timbang aku ki meneng nyekentuk teng jeroning masjid. Ya niku kaya ngoten. Meneng iktikaf lho nggih, mboten jamaah, lek jamaah ya monggo. Tekone komat salame kuncing ya ndak apa-apa, yang penting kan nggih, kula bareni alon-alon nggih. Jadi kembali lagi kita berorganisasi di mata ngeten iki mboten mbelani sinten-sinten, tapi ketika kita memutuskan sebuah kebersamaan niku tetep luwih apik. Soale belajar kesabaran apa? Nampa masalah setiap hari. Paling titike suami kali istri beda utek. Lah memang otak kita berbeda. Beda jenis kelamin, lek padha pedang-pedangan. Ora sida tusuk-tusukan nggih. Nah, iya ya. Begitu juga dengan anak lahirnya pun benten zaman yang berbeda. Kula lek zaman kula
Niku paling cobane lek kanca-kanca riyen niku PS. Zaman kula niku lek kanca-kanca kan tahun 2000-an niku sudah pakai main PS. PS2 niku lho nggih, terus main bal-balan, main Tekken ngoten niku wis masyaallah lek duwe PS2. Sakniki lari-lari nyepeng HP wis renorno, zamannya berbeda. Mungkin lek periode ini jenengan kan bapak-bapak kula sedanten. Ini dolanane napa? Nggih. Nah, kalau lek kemutan iki tasik kemutan lek teng daerah Jawa Timur sebelah kulon niku klothok nang klothok. Nah niku udune kan nganggo sining lenjo niku kan. Nah, jadi 1 2 3 4 5 6. Ini besar kecil kan. Mulai udah besar berarti lek metu 4 5 6 menang kan ya. Jandare sapa. Nah, semuanya uji ya maksudnya. Nah. Zaman demi zaman niku berbeda sehingga wong sing wani duwe anak, duwe putu ngopeni wong tua niku berarti dia mendapatkan istilahnya pacoban ujian. Ujian untuk ngopeni niku. Pun nggih, wong sing duwe bojo, duwe suami, duwe istri, duwe anak, duwe tiyang sepah kakek neneke, lamun to niki wau ketemu masalah sruwete kaya ngopo, mau ekonomi, kehormatan napa-napa mawon, syaratnya niku 3, 1, 2, 3. Nomor setunggal niku tetap ngibadah. Minimal ngibadah wajib tenggene Gusti Allah. Nomor kalih mboten pisah, tidak pisah. Nggih, ora oleh pisah. Nomor 3 sing penting gelem bareng. Gelem lungguh bareng. Esuk diketaki, awan dikon kerja, sore dipaido, bengi dikeloni. Ora apa-apa, dene sing penting kan berat. Lah kuat 20 tahun ngoten nggih. Enjing diseneni ya. Awan dikon kerja, sore dipaido, bengi dikeloni. Sing penting ngoten niku wau ketika ini diulang-ulang kembali mboten napa-napa niki dalam kondisi ibadah mboten pisah senantiasa bareng pada waktu-waktu tertentu niku tetap disepunten kalih Gusti Allah. Nggih. Beda lek kalih tiyang pun pisah. Tiyang niku lek kadung pisah nggih masyaallah. Nggih pun alon-alon. Ustaz, niki wau lek pamane wong ki dilu-dilu tukaran niku membuat trauma. Kula lek tukaran kalih tiyang stri, tukaran kalih tiyang jaler gendinten niku trauma. Trauma obate nggih namung 3 niki lho. Pokok jenengan salat nggih lek saged kan nggih teng masjid lek saged Bapak-bapak. Lek dereng nggih teng griya nggih ampun ngantos mboten salat. Ya kan level yang kan nggih benten-benten. Sing penting hubungane kali pangeran dijogo. Niku obat paling tespleng. Trauma sakit hati sak pinunggalane tiyang niku lek pun Allahu Akbar niku pun goblok kabeh. Wis to, mbok tukarane kados napa lagi? Kan nanti kalau bicara organisasi besar kan ngeten iki. Mungkin lek cerita lebih besar lagi tentang kisah Kanjeng Nabi kan nggih ngoten. Alon-alon nggih. Jadi dalam keluarga sak repot-repote kaya ngopo, sak tukar-tukarane kaya ngopo, mengke lek empun wancine salat, bayangkan salat niku 5 waktu lho nggih. Ping 5 waktu. Niki radiator. Cirose Ustaz Nurul niku enten kabel-kabel Gusti Allah. Wong Ustaz Firman kan ngimami. Wa antasimu bihablillah bil urwatil wusqa lan fisama laha. Lek ngalani urwatul wusqa, kabel sing paling dhuwur, sing paling gedhi frekuensinya niku kabel la ilaha illallah. Manggone iki ngurwatil wusqa niku lho lek teng ayat. Nggih. Kabele kapan lek nyambung pas salat wis sak benjut-benjute kaya ngopo, sak ruwet-ruwete kaya ngopo wayahe salat nggih salat. Kula isin Ustaz teng masjid biasane ora tau salat, ndelik lah pojokan mrikono pripun. Ustaz kula mboten gadah sarung, njaluk anune Mas Sugeng napa? Godhong gedane Mas Sugeng didondong. Mas Sugeng gene kalih kula teng Masjid Istiqomah. Niku didondomi enten mawon ora apa-apa malah kaya Tarsan mending. Gusti jenengan mboten mesake kula ta. Ngene kan enak lek ngomong. Ben. Yang kedua,
Sing penting dijogo lisane ampung ngomong-ngomong pisah lek nesu dan disumet rokok ini lho. Oh, timbang ngono gek ndang ngopi gek ngerokok. Sing ora rokok ya dirokok. Cocok. Wis gede-gede ya. Lek kadung tukaran niku dislimurne. Lek wong pinter-pinter lek kadung nesu kan nggih, nyuwun pamunten. Kalau tiang alim, lek tiang pun ngalim, lek nesu terus wudu. Tapi wudu niku abot e. Saestu to? Penak cok wonten mawon kan dibang itu. Lagi kan artinya kan wudu niku lho mlampah mriko ngempakne bayi. Niku perlu kesabaran. Lek dereng level teng mriku sing teng jero sak eneke rokok ditutut rokoke dan disumet cangkem ini lho ben mboten dadi jejeli ngono. Ya. Jajan ae. Nah, niku malah dudu jajan. Makanya lek diarani nyapa wong NU niku tasik pareng ngerokok, pareng ngopi. Ora kok terus ngopi kali ngerokok niku lek pamane diarani makruh, diarani haram kan ben niku urusane tukang ahli fikih. Tapi darul mafasid itu muqaddamun ala jalbil masolih. Nggih, nolak bahaya sing luwih gedhi niku luwih penting nganggo bahaya sing cilik wujude ngerokok. Lamun to ora dikeki rokok niku yo ribet. Ngomong era karo-karoan, kliwat. Nah niku lek bahayai biyen membuat cara kan seperti itu. Ustad, yo sing bener ke orang ngono. Yo rasa ngerokok, duwe akeh hidupnya bahagia. Tapi kan kabeh mboten ngoten kasunyatane. Makanya kan al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Sing orang ngerokok yo rasa nemen-nemen lek ngelokne sing ngerokok. Wong yo ora tau njaluk sangu. Ya, tapi sing rokok ya aja nemen-nemen nek wis dibelani ya. Alon-alon. Kita lanjutkan lagi. Kita tahu diri lah nggih. Berikutnya, lek pun ngopi terus ngerokok, bareng niku terus bareng niki lho bangun komunikasi. Bangun komunikasi antar satu dengan yang lain pun nggih alon-alon. Terus diaturaken kali Gusti Allah nawau wa nazakna ma fi sudurihim min ghillin. So lek jenengan kuat nglakoni urip senajan to enjing dikon kerja sore dipaido bengi dikeloni kok terus ngoten mawon sampai mati sowan tengene Gusti Allah niku wau disepunken. Karena kasus yang paling berat niku lek dipirsani Ibnu Mas'ud niku nggih kali Ibnu Abbas ningali kasus berarti Sayyidina Ali kali Sayyidina Muawiyah. Kasus berarti Sayyidina Ali kali Sayyidah Aisyah. Niki organisasi nggih. Kalau di mata kan paling seumpami saya dengan panjenengan beda pendapat kan paling meneng terus ngrasani kan ngoten tok. Engko sok bodoh sabur kan wis mari lho. Mboten ora rasa ngenteni bodoh bersalaman ngeten iki majelisan salaman malih. Dosane kan goblok. Jenengan pirsani, ada namanya perang Jamal. Perang Ustaz Jamal. Perang Jamal itu perang sinten? Sayyidina Ali kalih Sayyidah Aisyah. Teng mriki enten anak mantu kalih maratuwane tukaran. Enten riyen pun wonten anak mantu kali moro sepah tukaran lek tukaran nggawa pasukan numpak napa Jamal niku Jamal napa numpak unta bacok-bacokan enten iki anak mantu kali moro bacok-bacokan kek nggawa bolo mboten enten to dadi mending awake dhewe to niki mawon Ibnu Mas'ud niku terus ngomong sakit bingunge ya Allah lek ndelok Ali tukaran Sayyidah Aisyah karo Sayyidina Ali perkara sak mantune sedane Nabi Sayyidina Utsman niku lho perkara sapa sing arep dadi ketua umum berikutnya niku lho sampai bacokan niki terus panjenenganipun niku bingung
kaya ngono jarene kok ya wong soleh, kaya ngono jarene wong apik kok ya tukaran terus kemudian bacaan jare pripun to Gusti? Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas salat niku terus sampai meh subuh kesirep. Pas kesirep terus diwacane ayat niku wau mireng ayat wa nazakna ma fi sudurihim min ghillin. Makanya terus didelok teng inggil. Oh, berarti Sayyidina Ali niku kok gelem perang kali Sayyidah Aisyah mergane dia bukan kepentingan pribadi, kepentingannya adalah memajukan organisasi. Sayyidah Aisyah niku perang kali Sayyidina Ali bukan masalah kalih mantune, ora kok perkara masalah tinggal di rumah sapa sing bayar listrik ya mboten ngoten niku sepele banget niku. Niki goro-goro lamun to Sayyidina Ali niku munggah menurut Sayyidah Aisyah kurang adil karena kasusnya Sayyidina Utsman itu ditutup sedangkan Sayyidah Aisyah duwe jago yang lain. Nah kan ngoten terjadi peperangan itu. Kepentingan ini ku boten hadun nafsi, bukan urusannya awake dhewe. Nah sekarang kalau kita lihat di balik mriki. Kalau baleni Pak, alon-alon nggih. Nesune istri kali suami perkara napa? Duit. Kupur. Mangan. Tiang setri rewel teng suami niku lek kula dolan lek kita kaji bersama niku mesti masalah nafkah. Ini sing paling rewel. Paling rewel adalah urusan nafkah. Tapi sajatine wong wedok niku luwih kereng lek mpun duwe anak. Kaya pitik babon niku lho ngabrukan. Bukan karena lek dahar kan ibu-ibu niku lek dahar kan nggih namung sak piring to. Cerewet, cantas sak pinunggalan niku wong napa? Ya mergo duwe anak-anak niku wae. Anakku lek sekolah piye, anakku lek wayahe ngaji piye, sepatune karo koncone piye, jajane lek sepatune koncone apik, sepatuku piye. Itu kan sebenarnya kan ngoten. Makanya kan lek ketika ada emosi yang meletup-letup itu lek awake dhewe iso ngrokok kalih ngopi rada dawa kan ketemu aslul masalah, pokoknya masalah niku nopo. Nek wong lanang nesu karo wong wedok perkara napa? Ora diwehi. Rahasia umum. Nggih. Nah sekarang kalau kita lihat nyapa ibu-ibu kok mboten purun wong jarene lek dikei jurus papat mesti purun kan? Jurus apa to? Kasih kemutan to? Ibu-ibu ini kuwi sak nesu-nesune ibu-ibu niku lek dicekel 1, 2, 3, 4 ini mesti manut, tepar mesti manut. Tunggal digawakne jajan. Yumfik du saatin min saatin jajan. Nomor kali dijak ngobrol. Bu, ngobrol ya. Nah, kurane bapak ingin. Terus kemudian apa? Bising. Senggol. Diterus nih. Luar nesu nih koyo ngopo lemes-lemes nih. Wong jerene kura tunuyun kan nggih ngoten. Enten sing lebih jorok malih kan fatkul izar niku kan nggih. Fatkul izar, fatkul buka izar niku napa? Jari berarti buka jari. Ini ngeten iki lek marahi. Jenengan coba lek mboten. Wis to kok jenengan. Bu, negara-negara jajan. Nah, ini gara jajan. Makanya ustaz-ustaz konten niku kan jane asline gampang diseneni bojo. Toh, nafkahe kurang, lho kur ngoceh ae dhek ora gelem kerja kan. Ngadul cangkem. Ngalor ngidul. Mulai ini ibu-ibu yo nganyel nih lek ngene. Ustaz, nanti untuk buka pintu di rumah. Jadi ngerti ae. Lek mboten-mboten jajan mlebu teng omah ora dikei, malah puyeng ngono nggih. Bun, kita kembali lagi alon-alon nggih, Ibu. Jadi kembali lagi di sini kalau ada masalah nyapa kok suami niku wau nesu-nesu biasane niku wau pelayanannya kurang. Lalu pelayanan kurang niku no
digawakne niku sing lanang-lanang, tapi lek ibu-ibu jenengan kersani nyapo yo aku kok ora gelem nglayani suamiku, padahal Gusti Kanjeng Nabi dawuh lamun to njaluk ning dhuwure kendaraan kudu dituruti. Iya ya, gonceng numpak motor gremet ae. Oh, kesane sing jomblo nang pinggir dalan iki. Oh, tengah dhewe. Oh, semoga. Ya, alon-alon nggih. Jadi lamun to tiyang setri niku wau njaga perkara tiga niki, siji tiyang setri njaga ngibadahi. Nggih. Kan tiyang setri niku cobane niku haidh lho. Kapan haidh niku muncul futur, arep munggah malih pas suci haid niku arep ibadah kenceng malih angel. Nggih. Ngene ibu-ibu niku lek kapan haidh niku mesti mudhun, munggah wangel malih. Artinya dalam kondisi ibadah. Lelek teng ihya diajari kapan wayah haidh, lek ngerti waktu sholat enten adzan minimal lenggah sekedap terus ngrungokne adzan dijawab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gusti kula memang boten sholat tapi kula ngrungokne panggilan jenengan mengke pas wancine kula pun suci ampun ngantos kula biar jenengan jenengan jarni kula dalam kondisi kendor. Ngoten. Itu pas suci pun panas mesinnya, artinya sudah bisa diprekkan dengan baik. Nggih, ngoten niku. Malah lek ditekoni anak-anak kok drewer niku delokane napa? Niku madrasatul ula. Madrasatul ula niku sinten? Al ummahat madrasatul ula. Mbok-mbok ibu-ibu niku madrasah pertama. Jadi lek bocah cilik kok angel dikandani niku mboke niku. Nggih. Nah, titik-titik cetor, titik-titik niki kan ngonceki ngeten niki bukan untuk mengejar sedudini sinten-sinten kan nggih. Belajar untuk meraba diri kita masing-masing terus mengke kondur didandani alon-alon. Alon-alon nggih. Lah lek ngibadahi pun sae terus kemudian dijogo lisane. Nesu kali bapak nggih nesu, tapi nggih dilatih lho nggih. Lisane dilatih. Tiang niku kan lek pamane tiang setri niku ketika ndekne bentak kalih jalere, ketika jalere niku memerui hak 3, ya ibu-ibu nggih alon-alon. Artinya sing wis nggih wis lah nggih, kita belajar bersama. Bentak tiang jaler, gugat tiang jaler, sing tiang jalere pun memenuhi perkara 3. Niku mengke dadekne nggersaini ati, niku minimal dadekne nggersaini ati. Sing sepindah sing jaler pun ibadah. Nomor kali sing jaler pun paring nafkah senausa dereng katang. Sing nomor 3 sing jalur niku pun muasyarah sae, pun komunikasi dengan baik. Ketika niku tasik disalahi kan jerene lek teng TikTok kan nggih ngoten niku to, sinten sing lek ini kan laki-laki salah ngoten to, lek iki perempuan salah ngoten to, lek iki laki-laki salah langsung minta maaf ngoten. Lek wanita salah kan minggu rono, minggu ini. Terus akhirnya sing lanang sing dikon minta maaf. Semua niku. Tapi ibu-ibu lek lamun to saged awake dhewe belajar nampa kekurangane tiang jaler, nggih ngoten niku lho. Fa'ish wahidan ausil akhaka fa innahu muqarifun dzambin famujalibuh. Ora enek wong lanang sak donya ini senajan to jenengan pamane paribasan nikah kali sing paling gagah, sing paling sugih, sing paling terkenal, sing paling tinggi derajatipun niku pandah tetep enten kurang. Nggih. Jadi alon-alon niku obate niku ibadah. Terus lisane aja sampai ngucap bisa. Lelek ribet langsung ngomong aja jengkel, Pak ngene-ngene iki ora enek oleh orang yang pasar tuku-tuku es cendol atau tuku-tuku es campur ngoten mawon budal teng peken mangan sing wareg baru mulai goyang guyu piye mak aman ngoten nggih. Lha nyetel dompet dhewe-dhewe bapak nyetel dompet, ibu nyetel dompet dialihkan nggih. Nah, terus kemudian terus bareng komunikasi kapan dalu litas kunu ilaiha gelem awor bareng. Niku lho ayat niku. Litas kunu ilaiha sak angel-angele wong urip
siang tukarane kaya ngopo, sing penting wanci dalu gelem amor. Amor niku ora kok kudu dikeloni niku nggih mboten. Sing penting bebarengan lungguh bareng, sare bareng. Tiyang niku lek pun sare ngiwon mak yo mak awake dhewe iki bae urip semene. Lek pamane kula kan pun 30 lebih. Berarti lek pamane jatahe kur swidaan kan berarti pun separuh perasaan dilewati kur kaya ngono lho mak. Jangan-jangan ke depan ya kur kaya ngono. Lek tukaran ae ngono kayane kok ya lucu kan ngoten nggih. Itulah kedewasaan. Bahkan ketika ditanya kenapa pengurus-pengurus hari ini dari zamannya istilahnya ada pendiri, ada ketua umum beserta pengurus dan ustadz dan ustadzah, para jamaah yang ngumpul di warkop ini kok bisa sama-sama niki saged nopo? Bukan karena sinten-sinten, karena kula panjenengan sami saged ngonceki awak terus nyedhek kalih pangeran, njogo ibadahe, njogo lisane gelem lungguh bareng. Soalnya tidak ada di antara kita ini kecuali sudah pernah bermasalah. Lamun mboten kersa lungguh bareng itu nggak mungkin. Urip karek semene mosok kate tukaran ae. Mending duitnya timbang tukaran, timbang otot tinggi tukaran terus kemudian digunakan untuk membangun. Ini dibalik lagi, ampun nuntut ustadz mboten nuntut jamaah mboten nuntut ustadz. Artinya apa? Hanya saling mengingatkan. Suami tidak menuntut istri, istri tidak menuntut suami, suami mengayomi istri, istri melayani suami karena ada keilmuan, kesadaran dan keimanan. Oh, nalon-nalon. Ngaji titik lewatan. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Niku biasanya enten Pak Yai kita tugas. Bismillahirrahmanirrahim. Kula waos kitabe nggih. I'lam anna ba'da ayyakuna ta'ama halalan kama sabata zakaruhu fa alihi thalathu wadha'ifa. I'lam marwa sapa sira annahu ing saktemene kelakuan ba'da ayyakuna ba'da sampune ayyakuna an ing yen to ayyakuna ana at-ta'amu panganan niku halalan kudu halal. Kama sabako kama kaya keterangan sabako kan wis dingin apa zakaruhu apa zikruhu nutur ing ma fa'alaihi mongko wajib ing atase menungso utawi man salatu wadha'ifa ada 3 kewajiban. Nggih. Jadi kalau kemarin kita membahas tentang masalah makanan, nggih, masalah ngelongi daharan. Sing penting awake sehat kan ngoten. Yang pertama, wahya takdiru qadri ta'ami fi qillati wal kathrati. Pertama, terus kemudian memperhatikan bagaimana makanan yang masuk ke dalam tubuh kita itu bagaimana ukurannya hanya secukupnya saja. Ampun kelebihan, ampun kekurangan. Lek kekurangan lemes, lek kelebihan males. Daharan niku lek kurang lemes, lek kekataan males, nyetel sedengan sing wangel. Nggih. Nggih keluar bareng ngoten niku lek kesuwen ya lara, nggih. Lek kurang nesu-nesu nggih. Koncone diseneni pun. Wa takdir waqtihi fil ibqa'i was sur'ati. Dan memperkirakan yang nomor 2 ali dahar piye carane alon-alon, kapan cepet kapan alon-alon. Awake dhewe maam ngeten iki wis tak cemplungan wonam ngoten nggih. Lek mangan bubur berarti saged cepet soalipun pun alus sehingga pencernaan bulu sak mengandap niku sekeco. Ngen niku mboten mumpone niku lho nggih, mumpone jantung, mumpone awak niku mboten rekoso. Lek ngeten iki maame nggih alon-alon. Wis awake dhewe kan mboten mbuh kadal mbuh apa? Mbuh bantal gedine sak kadal-kadal diuntal kan ngoten niku. Piye lah. Mbuh kodhok mbuh kadal gedine sak bantal-bantal diuntal. Nah, akhirnya terus gerah. Kan tiang gerah niku kados tiang dewi kan kita belajar bersama. Tiang diparingi sejahtera kalih Gusti Allah niku kan jane sadar ndak sadar kan dibangun. Ora enek wong niki lahir langsung sugih kan mboten wonten nggih. Lahir ngangge klambi kan mboten wonten. Kanjeng Nabi mawon lahir nggih procot nggih wudo kan nggih. Kula panjenengan nggih lahir wudo. Mboten enten tiang langsung sugih. Sugih niku terus ditata alon-alon endi sing didahar, endi sing disimpen, endi sing dibelanjakne kan ngoten.
lama-lama terus malih sugih, mboten enten langsung celing ngapusi niku. Nggih. Makanya biasanya sing ndang celing ngoten niku ndang bar. Aneh. Yang kedua, tiang niku muflis. Bukan muflis. Diarani tiang bangkrut niku ora kok terus tiba-tiba sesuk bangkrut niku mboten. Lek ngarani kitab niku napa? Suwe alien dekne mbangun kebangkrutan. Jadi titik-titik pelanggaran, giliran numpuk jebule langsung jeblok degier. Nah, terus kemudian muflis. Ngoten lek ngomong kowe nak tre Gusti Allah nyoba aku, cangkemmu ya. Iya. Wis ngaji lho. Wis kula iki kadang nggih is yen papunten lek rada anu nggih napa nggih penting piye sambil guyon. Jadi semacam niku kudu ngerti pripun carane ngegas, carane ngerem. Ada ilmu manajemen sing ngatur wong niku dadi karyawan utawi tiang niku dadi pembisnis niku loro-loro niku mboten salah. Salah niku lek mboten saged manajemen. Tiang sing bisnis niku ibaratnya lek teng kitab kados ilen-ilening kali. Kamat jeron nahar kaya dene ilen-ilening kali. Kapan iso banjir, kapan iso kering kerontang. Tapi lek wong bisnis sing ahli, kapan banjir wis duwe tadah-tadah liyane, lek iki banjir dienggo-enggokne teng tambang napa? Tambak-tambake utawa bendungan-bendungane pas kering terus kemudian tambang-tambange dibuka terus ngileni kalenane. Niku sing bener. Mboten kering kerontang. Yang kedua lek tiang diarani tiang pegawai utawi tiang makar apa istilahnya karyawan niku sifatnya niku mambaul mak sumbering banyu tapi jenenge sumber yukur klitir-klitir ngono kuwi. Lah salah niku napa? Lek wis roh klitir-klitir oh bulan ngarep enek gajine terus nuku barang sing urung duweni duwite. Kapan lek membayar? Engko bulan ngarep aku gajian tak bayar. Lah yo ngono niku. Rusake uriping ekonomi wong niku kan sing rusak awake dhewe. Gusti Allah negdir dadi karyawan utawi dadi bos niku mboten salah. Sing salah ngatur niku wae lho. Jadi belajar bagaimana caranya mengatur bagaimana awake dhewe manggone teng pundi niku. Dan yang terakhir wa ta'yinu jinsil ma'kuli melihat menentukan wa ta'yin lan nertemtuaken jinsil makuli jenise pangan-panganan sing didhahar. Nah, kula serat sekedhik malih. Nggih, kita mpun kadung tuwa, mpun kadung ngeten terus pengin dandani urip nggih, dandani urip, dandani kehidupan terutama kesehatan nggih, kesehatan. Jenengan pirsani nomor sepindah modal pertama untuk dandani nopo-nopo niku nyawa. Mboten bondo. Seberapapun penyakitnya selama jene ambekane je iso digawa ning dokter lek pun mboten enten ambekane senajan sehat pun mboten saged niku. Jadi modal pertama niku mboten duit, mboten BPJS, enten ambekane, mboten saged bayar teng rumah sakit. Diobatnya tradisional, teng mriki kathah dukun-dukun kan kathah teng mriki. Suwuk-suwuk lah nggih. Gratisan bro kan bolo, suwuk lah sik ngaten. Bakani pijet utang sik, bulan ngarep lek bar gajian bayar. Pokok jene nyawane keseleng awak, sakite awak saged diobati. Nomor kali lamun to beban utang, beban hidup sing katahe kaya ngopo, jene nyawane jek enten kesempatan untuk memperbaiki ini kalau modal pertama adalah nyawa. Lek enten nyawa nih hutang seberapapun besarnya iso dilunasi. Amin. Kudu yakin. Lek mboten yakin mboten la haula wala quwata illa billah niku. Kudu yakin. Sepiro gedening utang niku lek pun bismillah pun eling Gusti Allah mesti mari perkara suwe iku kan aturan Gusti Allah kan nggih. Masalah ajal likulli ajalin musamma, tapi pokok enek ambekane mesti lunas.
Lamun to mboten lunas sing penting pun dicicil niki alon-alon nggih enten hadis Kanjeng Nabi, "Wallahu yakfi," Gusti Allah sing nyukupi. Pripun mengke jenengan dalam masa panjangnya bersabar nyicil, bersabar ngopeni utang niku wau niku didadekne amal soleh sing mengke bakal ditimbang kalih lek tos-tosan Bos Nur utangku rong lunas tak ijoli pahalaku semene yo. Nah, mesti itu. Halah bro santai yo. Ya ngoten mawon Bro. Wa nazakna ma fi sudurihim min gilin. Kuncinya di situ, gelem urip bareng mengke penak. Nomor kali lek empun enten nyawone terus kemudian kesehatannya perhatikan perkara makan dan minum ya Allah nggih. Alon-alon dijogo. Nomor 1 ukuran mangane pripun. Nomor kali cara makan. Nomor 3 jenis makanan. Nggih. Jangan bayang nih 1000 tahun yang lalu, 800 tahun yang lalu niki Imam Ghazali niku pun nulis lho perkara ngeten iki. Nggih. Kula niku kuno Ustaz, orang ngerti ilmu napa-napa mboten napa-napa. Selama masih ada nyawa kita bisa belajar bersama pun wallahu alam bisawab.